cek gunting tangan gue langsung kene iki perkarane ora rampung-rampung. Lho becik aku bakal atur parambulan ngarasane Bapak Werkudara Pak. Ada semua selajat niko yang kacau kudu habis pangan kacat nyoman leluhur ganti balanan anak Prabu Bimangoro dos pundi menawi kula kumandang kula dumakan dos pundi ampun menggah perang yogi paduka dos pundi timbangane panjenengan menika totohaken tenaga ngedalaken keringet alupa duka menika nyimpan dalan inggih pundi supados saya pucet saya rusak jenenge Gatotkaca paduka kula aturi kanthi sandangan salin busana ngembari sinten ngembari Gatotkaca pun manut mawon nggih Mas. Sampun jebles sampun persis. Pun panjenengan manut kula manut ingkang dos pundi?
Sesampunipun kula salin sandangan salin busana dados garwa. Lajeng ingkang badhe kula tindakaken menapa? Tumuju Ngastina. Lho, tumuju Ngastina dos pundi? Damel geger wonten Ngastina. Mestinipun wonten Ngastina menika wonten sesepuhipun Gatotkaca. Sinten? Ratu Mandura Prabu Baladewa kaliyan Prabu Basudarma. Mangke sesampunipun panjenengan damel geger wonten mriku. Kempung ras penggalipun Duryudana Baladewa Basudarma. Saya-saya mangke sami gempung manahipun ngertos tindakanipun panjenengan ingkang arupi Gatotkaca. Mangke saged tumuju menika pringgenani Gatotkaca dipun wulungaken anggen winisuda gedhenipun dipun perjaya pati. Cerdas sampeyan Pak nggih kula kok. Nawi perlu boten naming rusak katentremaning praja Ngastina. Lajeng pisan damel mawon supados onar sumados suksan ana balik negari Ngastina. Panjenengan colong Sumayu Dewi Banawati. Lah sampun mangke dipun colong dipun dusta. Mangke badhe dipuncal nggih monggo, badhe dipun perjaya pati nggih monggo. Niku mangsa borong panjenengan ingkang baku jenenge Gatotkaca elek, jenenge Gatotkaca pucet nggih. Sedika kula bedhar katos-katos tasih. Jenengane Ratu Penggung, Ratu Goblok ya kowe Sitijo. Aku Pancanyana sasuwene iki dadi patihmu nanging aku mung lelamisan. Kelingi lakon bedhaing praja Suratelen, yo bedhaing praja Traju Trisna. Kowe Sitijo kepareng wis bedhah marang negaraku, bedhah negara Suratelen. Lan merjaya pati Gustiku Prabu Bhumantara duwingune. Sawise Prabu Bhumantara sirna mati, aku krasa kelangan, aku krasa gempung. Yen nganti aku ora bisa malas sungkum marang patimu sing tak angkah. Sawise nggih dandan salib dari Gatotkaca tumuju ing Ngastina. Mengko saore-orene ning kono akeh wong pempengan Baladewa, Basudarma, Salya lan samanunggalane mesti ning bakal peperangan karo damuranmu lan gedene kowe dipiloro lan meneh-maneh yen syukur kowe bakal diperjaya pati dening wong-wong sing ing negara Ngastina. Ning kono mengko aku ngrasake Nyokrawati bau denda sawise iso ngoletake dalaning patimu kanggo males hukum matine Gustiku Prabu Bhumantara tak tontone lakon iki.
Mawur kati yuping angin